kebuyok-buyok. Jan, membuktikan. Karangrejo itu punya jangkai sendiri yang dinamakan Bangkok. Kalau padane pite itu. Iki kudu Bangkok. Apa? Iki kudu emosin. Menurut masamu langkan. Langkan nih Bang. Jangkai sak anu mikir di bengok-bengok kes lagi. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Ya Allah. Nenek jate kok tolake kaya ngono. Ya apa? Kuwi jate tenan lho. Jate tenan. Ning jate rai nagro. Ayo lho. Nah, ayo lho. Nah, ya dicelok. Pasangan iki dicelok. Lakune beda. Beda iki lawan. Kabeh menungso ki diwai bukti karo ning napa ning ireng ya iki. Ning ana dhewe ta. Iya. Sing halus wedok sing halus. Namanya siapa? Suaranya kaya kenal dong. Sopo? Suaranya kaya kenal. Bayaran ada di Sopo jane sopo? Eda. Eda, pangga wedok. Balen ana jare balen ana. Eda. Namanya siapa, Dek? Haji. Lawan ya, Bos. Sudah, Pak. Lagi ana warung tapi ono sing balen ora tata. Lho, kok? Apa iki? Kenapa? Jadi itu. Lemacak koyo karnaval ya. Kenapa? Aku lagi jemput. Ora mau benak aku yo benak. Ora tegak ki apa. Batu di batu. Iya, iya. Jangan. Apa yang gerak truk kae. Kira apa, Dek? Senajan to kowe gedhi, aku gajane. Romantis kok. Aku karo iki ya romantis. Ya. Nek karo iki aku nyapu-nyapu keturutan iki. Heeh, ali-ali iki jemben yo bakal domone. Lah, lah kabeh anggon-anggon. Lho mikir ndi kamu? Ora ae. Aku ora domone ya. Ya kaya iki gak iso. Taret, tapi wis pakai ketok. Napa? Ya. Yo, iki bara.
Ya. Dalam meja ada lu ya. Orang melu. Aku gendong kaya kowe. Aku gendong ngarep. Aku melu. Malah aku ngaku iki. Yo ini kok. Wah, siapa? Enggak usah gendong ya. Sama aku mau ngadap. Ora kok. Ini pasangan serasi. Mau kamu cilik. Mau aku gede. Nempel kasur. Iki main cara dalam tasakuran apa? Dalam acara apa? Bersih desa. Sampai kan yang mriki ya toh. Kudune roh. Kok kamu Mas Aldi? Ya wis nek ngomong gampang. Kabine kamu ini apa kalau Mas? Jadi ngono iki dibalek esek, awak dhewe nek nongko rada sore nyebutne acarane Mas Agus. Ya ngauman balik rono. Ya balik sekali ya. Balik sih. Ya ampun. Ini juga naik garan ya. Iki mang dalam acara pembersih desa. Heeh, apa jenenge? Cara kerja. Cara kerja. Sejene bersih desa ben ki wis ana acara. Heeh. Apa jenenge? Apa mambengi apa? Napa Pak? Sedekah bumi. Sedekah bumi. Sing diarani sedekah bumi iki kabeh disedekahkan. Kabeh minangka ngenekne acara kerja iki supaya masyarakatnya kumpul dadi siji. Kaya to iki ha. Jam berapa itu Surabaya rampung teng mriki. Jamaah Yasin dene, Gus. Lah kuwi Mengkono kuwi jamaah Yasin. Didongakne, Gus. Aku kok kowe iki kok iso dijak ngomong. Memang apa? Memang bagian sedekah. Sedekah Aku bagian bumi. bumi. Bumi kuwi lemah. Lemah. Sing minangka artine lemah kuwi iso Lemah. Ha. Lemah. Lah ya lemah ki apa? Jalan rundut. Ya lemah ya iso apa? Pokoknya tegasnya muga-muga masyarakat niki cara kerja muga-muga diparingi bahagia mulya. Amin. Diparingi segera wae. Amin. Sehat rohanine. Pokoknya masyarakat ini ayam Ayam bentrem minangka sore iki rayokan kok bengi bocah ae acara ya sik enek Gus apa wayangan sesuk sene apa Gus jajak lah enggak dhewe kok piye to ora yo kowe dongane Mugi-mugi sedaya sing rawuh mriki kula dongaken panjenengan nggih Pak Bu. Sehat rezekine nggih Pak Bu. Nggih matur suwun. ini kita akan kerjain raumong luar biasa. Bapak kira wae menungso tok. Iya delok iya. Pak Lurah iki apa nyepakne acara kaya ngene iki ya gampang desa cara kerja meriah aja kautan ning gayeng Luar biasa kebukan masyarakat cara kerja. gayeng apa Ayo diteruskan apa iki sore ya dadake padha Mas Thank you.